Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah boten bosen-bosen anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun lan inggih namung dumateng para kaula ingkang bersyukurlah. Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ampekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Sholawat saha salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi ing akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Saderenge dalem matur kathah wonten penyuwunan hadiah Fatihah ingkang sepindah agem Ibu Kasinah Langgong Sari ingkang sampun tilar donya. Mugi-mugi pinaringan sedaya ingkang husnul khotimah. Ingkang kaping kali hadiah Fatihah kagem Bapak Juremi Pinjo Hari Pageraji ingkang kala wingi ugi nembe mawon tilar dunya. Mugi-mugi husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping 3 ingkang saweg nandhang gerah menika Ibu Triana saking Taman Sari. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala angkat sedaya penyakitipun lan ugi kagem ahli ahadan ingkang saweg nandhang gerah. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring enggal-enggal sehat. Ingkang saweg nggadahi masalah mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala enggal paring solusinipun. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya walil mu'minina amin. Monggo kita sareng-sareng nerasaken kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Qila dipun aturaken as'adun nasi utawi lewih begja-begjane menungsa
iku man wong lahu kang iku kaduwe wong qalbun alimun utawi ati kang ngaweruh maring Allah, wa badanun lan badan sabirun kang sabar, wa qanaatun lan rima pandum bima kelawan barang fil yadi kang tetep ing dalem tangan. Dipun dawuhaken paling begja-begjane menungsa niki ingkang gadhahi tigang perkawis niki. Sing pertama qalbun alimun, inggih menika tiyang ingkang penggalih niki ngertos dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih inggih menika tiyang ingkang gadhahi kesabaran. Sing nomor 3 inggih menika tiyang ingkang saged qanaah. Menawi gadhahi tigang sifat niki piyambake badhe dados tiyang ingkang as'adun nas, paling begja-begjane manungsa. Allahumma amin ya rabbal alamin. Dipun dawuhaken langkung begja-begjanipun manungsa menika menungsa ingkang gadah modal tigang perkawis. Sing pertama qalbun alimun, tegesipun penggalih ingkang mangertosi dumateng pangeranipun. Ingkang nomor kalih badanun sabirun, tegesipun badan ingkang sabar ngadepi perkawisipun pagesangan. Ingkang kaping 3 qanaatun bima fil yadi, tegesipun nerima pandum menapa ingkang dipun miliki. Dawuh qalbun alimun, tegesipun penggalih ingkang mangertosi dumateng pangeranipun lan mangertosi dumateng sedaya ketentuan-ketentuanipun. Sederek perkawis ingkang saged ngayemaken dumateng kita kiyatipun keyakinan bilih kita sedaya menika wonten ingkang nyiptakaken. Lan keyakinan bilih sedaya tentang kita menika inggih sampun wonten ingkang nentuaken. Perkawis sing saged dados kiambek niki ngerasa ayem, tentrem, mboten sumpek niki kita ngertos bilih kita sedaya menika wonten ingkang nyiptakaken. Sinten sing nyiptakaken? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lan kita gadah keyakinan bilih sedaya ingkang kita lampahi wonten ngalam dunia menika wonten ingkang nentuaken, inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah gesange niki ayem. Sedaya tentang kita sampun kejiret kenceng dening qada lan qadaripun Gusti Allah taala. Kita mboten saged mrucut kejawi namung kanthi ikhtiar lan doa. Sinten tiyange sing mpun gadah keyakinan bilih Allah Subhanahu wa taala menika zat ingkang nyiptakaken lan sedaya ketentuan sae ketentuan mboten sae niki inggih saking Gusti Allah. Niki piyambake badhe ngraos ayem wonten ing dunia menika. Mboten gelisahan, mboten sepedhit-sepedhit gelisah, sepedhit-sepedhit gelisah. Kiambeke badhe ngrasa lah anu sampun dadi garise Gusti Allah, anu sampun dipun tentuaken teng Gusti Allah.
Contone napa kathah contone. Kula panjenengan mestine nggadah keluargi, gadah bapak, gadah ibu, gadah sederek. Niki wong jenenge menungsa suatu saat mesti badhe ninggalaken kita. Badhe sowan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lagi sayang-sayange maring bapak, lagi sayang-sayange maring ibu, lah kok ditilar seda. Niki tiyang kados ahli ahadan sing pun percaya, pun ngimani nggih. Bilih sedaya ketentuane kita sedaya niki saking Gusti Allah menika nggih jenenge menungsa badhe tetep sedih detilar teng tiyang sepa, sedih. Tapi gadah perasaan ingkang ayem, perasaan ingkang boten gemrungsung. Keranten kiambeke yakin wong bapake kula, ibune kula niki dipundhut sowan wonten ngarsanipun Gusti Allah, nggih menika sampun dados ketentuane Gusti Allah. Wonten bapak-bapak nembe tumbas motor anyar. Nembe kawan wulan lah dereng lunas acan. Nggih paribasan. Mugi-mugi sih tumbasnya langsung lunas. Dalu-dalu nggih ujare mpun dilebetaken teng dalem, mpun kunci stang, enjing-enjing arep dipanasi, dilalah motore mboten. Niki kinten-kinten Pak. Panjenengan badhe kepripun reaksine? Niki seduji niki nggih. Motor anyar mboten wonten. Kinten-kinten pripun raose? Wah, panik gemrungsung, kelalen kabeh pokoken. Nggih, bar ngaos ahadane kelalen kabeh. Nggih. Lah, tiyang ingkang sampun nggadahi iman. Niki iman temenanan niki nggih. Kiambeke badhe ridho, badhe tetep sabar, badhe kiambeke niki anu sampun kersane Gusti Allah. Pripun Pak? Kinten-kinten Pak. Ora bae pokoke ya, kudu ketemu motore nggih. Lah niki mugi-mugi saged selalu ngraos bilih kita menika dipun ciptakaken dening Allah lan sedaya napa ingkang kita niki raosaken menika ketentuan saking Allah Subhanahu wa taala. Inggih mestine natos mireng midhanget saking guru-guru kita. Wonten pinten-pinten takdir ingkang saged dipun rubah. Napa saged dipun rubah? Saged. Niki takdir wonten kalih, takdir sing saged dirubah kalih ikhtiar lan doa. Wonten takdir sing boten saged dirubah. Wis empun boten saged ubah. Wonten takdir sing saged dirubah, contone kados napa? Nggih. Panjenengan unggal enjing sedekah 5.000 niki Gusti Allah sampun netepaken umure mung 50 tahun. Niki saged Gusti Allah rubah dados 51 tahun. Wong sedekah gangsal ewu Bu. Niku contoh saking qada lan qadar. Kita kedah ngimani keranten iman dumateng qada lan qadar menika termasuk rukun iman. Sing nomor pinten? Sing nomor 6.
Nggih, sing nomor lahir nomor 6. Nggih. Kita terasaken. Dawuh badanun sabirun utawi badan ingkang sabar. Tegesipun sabar anggen ngayahi dumateng sedaya hukum lan ketentuanipun pangeran. Sederek, kita para menungsa ing pagesangan ngalam dunia menika empere kok kados kerambil. Ingkang anggen saged mlebet lemantun menika kedah melalui tahapan-tahapan ingkang awrat tuwin panjang. Wiwit dipun unduh dumugi dados lisah bening ingkang awis reginipun. Sing nomor kali kepengin dados tiyang ingkang begja inggih menika badanun sabirun. Kula panjenengan menika gadahi sifat sabar. Sabar napa sih? Sabar kagem kita niki urip wonten ngalam dunia menika. Wong kita urip teng alam dunia niki diibarataken kados kerambil. Kados napa Bu? Kerambil. Kerambil niki badhe dados lisah bening sing diregani. Niki nggadahi proses, sing prosese niki kadang-kadang kepenak, kadang-kadang boten kepenak. Awit saking diunduh wonten bapake niki ngemet kerambil menek niki mboten de napa golek ngemet niki depuntir nggih. Puntir kadang cacak nggih, cacak. Terus golek ndawahaken ya mboten jerek. Napa? Decepengi dugi ngandhap jenengan menek maning nggih. Montir mungkin mudhun melah kesel nggih, Pak. Lah niki kadang-kadang depuntir bar niku tibakna blek. Muntir maning sing lintune, dawahaken malih, kadang-kadang ngeneni batire maning. Nggih. Blek. Nah, bar niku barang pun cekap niki badhe depok teng griya biasane dijajak sekedhik cek nggih napa? Ken saged dijiret. Nah, jejajak niki cek. Nah, bar niku nembe digotong tepanggul. Cek kepenak mboten? Kepenak wong jenenge tepanggul. Nggih. Dugi griya, dugi dapur niki dekek teng andhap risban. Ah, bluk nggih. Anget mboten? Anget. Dinten niku teksi ayem nggih, teksi kepenak, anget nggih. Ngesuk ngemben niki badhe di detokna terus dicacaki cek sret, cek sret, cek sret. Bar niku ditarik, koek. Terus di totok ya, tok. Nggih. Bar niku terus di barang pun kulitnya pun deceteni sedaya kantun deparut niki srok. Jeneng cerita kelapa nggih. Wong niki lagi paribasan kita urip nang alam dunia kados kelapa. Bar denapa? Nah, bar deparut terus napa pun rampung pun ayem dereng terus diperes malih nggih, diperes kenceng. Bar diperes terus digeneni. Panas napa mboten? Panas. Bar niku nembe dadi lengalisa. Bar niku sapa bae gelem sapa bae ngregani larang. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Nah, cara kula panjenengan iki sawegesang kadang rasane lagi banting-banting. Kadang rasane lagi demong tepanggul kepenak. Kadang rasane lagi di parut lah. Pripun raose teparut? Kadang
ngrasakaken kaya diperes-peres. Nah, kadang panas kaya dibakar, tapi mangke-mangkene dados barang, dados tiyang ingkang mulya. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah, bapak ibu niki kira-kira cara krambil wis butul ngendi, Bu? Pun lagi teparudi napa nembe badhe de met malah. Nah niki mugi-mugi saged sabar anggen kita menika gesang wonten ing alam dunia menika. Amin ya rabbal alamin. Kita terasaken dawuh qanaatun bima fil yadi, utawi nrima pandum menapa ingkang wonten. Sederek awonipun hawa nafsu menika badhe ngiring kita sedaya dumateng sifat kirang lan rakus ingkang nemen. Mandar dipun paril kita sedaya sampun gadah bumi segeluntung, hawa nafsu kita menika tetep kraos kirang lan khawatir lir kadya namung gadah tigan segeluntung. Perkawis menika badhe mipil kewalik tumrap kawula ingkang sampun gadahi sifat konangah, sehingga paribasan namung gadah tigan segeluntung menika sampun kraos tenang lir kadya gadah bumi segeluntung. Nah, sing nomor 3 kepengin uripe menika begja niki saged konangah utawi nrima pandum. Teng mriki dipun jelasaken nggih. Kadang-kadang wong niki pun gadah apa bae. Nggih paribasan niki wis duwe bumi segeluntung. Kiambeke nggadahi hawa nafsu akhire ngerasa dereng gadah napa-napa. Wis duwe bumi segeluntung niki krasane kaya duwe ndok siji segeluntung. Oke. Nah, mugi-mugi sifat kados wau menika saged berubah dados kewalikane nggih. Gadah ndok segeluntung nggih, panjenengan gadah ndok segeluntung niki raose kaya duweni bumi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lamu bissawab. Asline nomor 3 niki mandan kedah di jabaraken nggih, tapi wong dale sampun jam 7 niki napa namine nggih ampun panjang-panjang. Sederenge dalam tutup niki wonten sekedhik pengumuman kagem ibu-ibu ingkang ahad kala wingi dereng saged tindak ahadan tengajeng lewat wau niki ningali styrofoam niku styrofoam nggih napa niku styrofoam nggih syukuran ngenjing pengaosan haflah akhirusana. Sampun dalam sampeaken ahad kala wingi pengaosan utawi acara haflah menika sanes namung acarane santri ananging ugi gadahe ahadan nggih. Napa namine ahli ahadan nggih gadahi acara menika. Mulane monggo sareng-sareng dipun dongaaken, dipun bantu nggih salah setunggalipun kalian napa? Kalian pembagian styrofoam. Oh dibagi dok napa styrofoame Bu? Ya, lah benjing acarane menika malam Senin, malam Senin berarti tanggal setunggal nggih, tanggal setunggal Februari menika dinten Ahad, berarti acarane malam Senin nggih. Lah ahadane kepripun? Ahadan ngenjing menika sanes libur tapi dipindah teng malam Senin. Kita terus ahadan enjing niki mboten nggih mboten enjing niki mboten ngaos
tapi ngaose malam Senin teng acara haflah. Saged difahami nggih. Nah, mbok wonten sing mboten tindak mungkin getuk tularaken. Mbok ngenjing jam 5:30 wonten nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu mriki lha dening tesi sepen nggih acarane mungkin dalu. Nggih. Lah niki mangke ibu-ibu saking dalem kalih bekta ramos dipun niati kagem syukuran nggih. Lah ingkang ngaos sinten insyaallah ingkang ngaos menika nggih guru kita sedaya Agus Muhammad Imam Ma'arif. Mugi-mugi pinaringan lancar, pinaringan sehat sedaya lan insyaallah saged pinanggih malih menjing wonten malam Senin. Saged difahami nggih? Nggih. Wonten sing badhe ditangletaken mboten? Pakaian kepripun? Pakaiane bebas, tapi menawi koh gadah pakaian petak, pakaian putih menika nggih diagem. Ibu-ibu ngagem gamis putih, bapak-bapak nggih kalih pakaian putih. Lho kula mboten gadah pakaian putih pripun Gus? Bebas, yang penting ampun wuda. Nggih. Kados ngaten nggih. Napa malih? Nggih. Pripun? Masalah niku napa namine lauke monggo. Nggih sampun bolan balen dalam sampeaken. Sing penting istimewa. Nggih. Sing penting istimewa. Kira-kira panjenengan buka rames, istimewa nggih. Lah niku kadang-kadang kan acak nggih wong namine rames. Bareng dibuka lah niki istimewa lah niku sing harus niku nggih. Anu ngraose seneng kali jangan gandul nggih, raos istimewa sangat. Seneng sambel dilelah pas buka nggih isine sambel alhamdulillah. Nggih, kados ngaten lah nggih. Wonten malih sing dipun tangletaken lah mangke kagem acara Ahad ngenjing menika parkirane kados biasa wonten parkiran Gilen. Mangke wonten sahabat-sahabat Banser pemuda Pancasila ingkang napa namine bantu kagem ngamanaken kagem ngarahaken. Nggih. Kados namung mekaten ingkang saged dalem sampeaken mugi-mugi manfaat amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.